Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Wisnu Bangun Saputra saking kelas 11 DKP kalih. Paranatacara upacara temanten adat Jawa. Pambuka, sugeng enjing para rawuh ingkang kinurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula minangka paranatacara ngaturaken panuwun sanget dhumateng panjenengan sedaya ingkang sampun kersa rawuh ing upacara temantenipun kakang lan Bayu manten. Mugi upacara menika saged lumampah kanthi lancar lan pepinaringipun berkah dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Titi laksana. Timbali penganten kakung lan putri mlebet panggung. Upacara balang suruh minangka pralambang katresnan lan pangruwat. Upacara ngidak endhog lan wijik sekar tandha wiwitan urip bebrayan anyar. Upacara sungkeman. Penganten nyuwun ngapunten lan pangestu dhumateng tiyang sepuh. Doa lan pangestu minangka pungkasaning upacara kanthi pangajap mugi kalih manten tansah rahayu lan rukun. Panutup. Para rawuh ingkang kinurmatan, makaten upacara temanten adat Jawa sampun kalampahan kanthi wilujeng. Mugi kalih manten pinarengan katresnan, karukunan lan kabagyan langgeng salawase. Cekap semanten paranatacara saking kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.